Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pemirsa, sugeng kepanggihan malih kalian kula Faizura Natania wonten ing pawarta basa Jawi. Dinten menika dinten Kemis tanggal 9 Februari 2023 SMK Ihsaniyah Kota Tegal ngunjungi Museum Semedo. Ing dina Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Ihsaniyah Tegal ngunjungi Museum Semedo ing Desa Semedo, Kecamatan Kedung Banteng, Kabupaten Tegal. Akeh fosil-fosil ing ditemokaken ing Desa Museum Semedo. Wiwitan pembangunan Museum Semedo ing tahun 2015. Museum Semedo dibuka ing 2021. Museum iki ngemat temuan fosil urip kuno ing Museum Semedo. Objek disimpen 3111 ing wektu iku. Sawijining warga sing jenenge Takri nemokake pecahan tengkorak Homo erectus. Tujuane situs Semedo iku minangka sumber sinau sejarah. Siji wong kuno minangka purba yaiku manusia kang urip ing jaman fragmen. Nalika tulisan durung ditemokake. Nuwun sewu, kula Della Avani pamit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.